Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumrekut maguting yuda putuku ngger putuku Antasena. Lah kok apik temen kowe wani karo Mbahmu Sukalima. Bapakmu Werkudara, makmu Ngamarta, pamanmu Janaka kabeh do ngajeni ngabekti karo pone Yang Sukalima. Lah kowe iki bayi wingi sore lah kok nyentulane apik temen tembungmu. Padake kaya kiai sing ora tanggung jawab, sing dimetengi pira, diitung. Lah apa bener? Sakarepmu Yang Durna. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Kowe ngucap kaya ngono mongkono parpatan agung nggone Ratu Miyasiniwaka. Janjane kowe iki bocah apa wong tuwa? Kowe iki bocah apa wong tuwa? Kok kaya ngono nalarmu ngger Antasena? Kowe bocah apa wong tuwa? Yen pitakone Yang Durna mung kaya ngono, ya tak wangsuli. Yen wujudku mono bocah, ning kala mangsa seneng dolanan wong tuwa. Wus. Aja macem-macem kowe iki aja macem-macem. Kene iki nggone wong Kurawa do sayuk rukun sing kod gumregut gotong royong. Wis ora sakokan gunem sing tanpa guna. Yen ngerti tudono, nek ora ngerti tak kamplengi Yang Durna. Kurang ajar. Tak tuduhke ana ngendi lang Gatotkaca. Ning merga kuwi suwijining ilmu sing arep tak babarke, regane kuwi larang merga ngelmu sing winadi. Sing arep ditakokke kuwi apa? Sing arep tak takokke ya kuwi mau. Iki sing tak gegem driji 5. Kuwi tak gegem kuwi jenenge apa? Dununge ana ngendi? Driji 5 digegem dening Mbah Durna. Yen miki minangka dadi syarat sarana nggonku arep entuk pituduh saka Yang Durna. Kepeksa ya tak datang tak wangsuli ngendikane Yang Durna. Driji 5 iku mau sak temene dunungi utawa nuduhke panca hindriya. Panca hindriyane menungsa kuwi ana 5. Pangganda, pamireng, pangucap, paningal lan pangrasa. Pangganda kuwi irung. Pangucap dununge ana ladhi. Pamireng ana kuping. Paningal ana mripat utawa mata. Lah kuwi yen weruh, lah yen wuta. Nek wuta kuwi ateges panca indriyane ora 5 ning 4. Ora 5 ning 4 merga wuta. Ning kuwi merga ora lumrah. Nek sing tak atur iki menungsa sing lumrah. Dinana wong sing wuta ki wong sing ora lumrah. Najan wuta ning ngerti dhuwit. Lah iki padha karo ora wuta ngono. Ngerti dhuwit, ngerti wong wadon sing ayu sing ndi, sing ala sing ndi. Ya aku jenenge ora wuta, ning wong etok-etok wuta supaya dimelasi wong. Pangrasa iki mapane ana telenging ati. Ya, bener. Nek tak buak siji kari 4 dununge kiblat 4 Mbah Durna wetan kidul kulon lor. Mutmainah amarah supiyah alwamah putih abang kuning lan ireng. Nek tak buak siji kuwi mung kari 3 dununge sangkan paraning dumadi biyen ora ana saiki ana besok bakal bali ora ana meneh. Nek tak buak siji meneh kuwi mung kari 2 dununge ingsen ning jagat lanang wadon bunga susah padang lan peteng mukti lan sengsara. Nek tak buak siji lah iki nek dibuak siji kuwi mung kari sajuga utawi kari siji dununge kuwi mung kari sing ngingseni kuwi mapan ana telenging ati. Iki mapan dununge rasa njur pangucap utawa pamikir kuwi pangrasa kuwi empanging rasa tukule saka telenging ati jenenge rasa terus metu dadi pamikir kuwi pangrasa. Sing dikarepke pangrasa aku ngrasani karo Yang Durna.
Kowe ngrasani apa putuku Nggar Antasena? Ngene yen kepengin ngerti jroning rasaku nggonku ngrasane Yang Durna mergo aku dienggak-enggokke dingeringirke dening Yang Durna. Sak temene Yang Durna kuwi ora ngerti ning etok-etok ngerti, jane ora pinter ning etok-etok geminter. Mula pendhita sing bangsat elek kaya wajibe dijotosi. Waduh. Ya mati kula mati konangan kali putu kula Antasena cilaka cilaka. Kula rak empun kandha ngati-ati Kakang Durna. Antasena niku kancane Satpol PP. Kena sampan jering dagangane ngampun teng pinggir dalan nggih mangke ndak kena garukan cilaka. Dawuhe Kurawa ngraya Antasena dicuni. Arep ora pangkling kowe dapure Antasena. Kowe Antasena ngerti kok ndadak mawi takon. Aku ya gane Rama Penemban Durna. Oh, kowe anake Mbah Durna jenenge Bambang Swatama sing metu saka Jaran Sembrani. Dadi aja ngitung nadanke menungsa. Bapakmu kae pendhita ning ibumu kuwi Jaran Sembrani. Ngina karo aku. Kowe wani nembiling mestakane Rama Penemban Durna, aku ora trima. Nek ora trima Swatama karep apa? Utang wirang nyarwirang utang pati nyarpati paman sencaki bodar. Bos. Woyo. Sing maju sencaki dasar kepara nyoto. Leno panginamu sak budimu. Wah. Bos. Wah. Bos. Tumruk. Oh. Canda. Bos. Wah. Bos. Rambutmu woy. Wah. Bulu. Bus. Wah. Bus. Wah. Wah. Iki jalukan aku. Wah. Bus. Bapak.
Jangan mudar. Awas. Wah. Colke. Wah, petonggodo. Awas. Wah, wus. Mati kowe. Yo, awas. Aja dipateni. Wus.